Nyuwang Candra wis gumlewang ing imbanging cakra wala mancia wis gangat enjing rame swaraning sato kekuluruk sesauran wetan soroting haruna Niwang Agung mugi ngayomana marang Prajanegara Ngamarta sak isine. Ora mengkata dhisik Kakang Semar. Ora pangling panjenengan dika Kakang Nayanta kowe ingkang adhep prapta ning Datulaya Prajanegara Ngamarta. Wah, dipol kakangku. Semar kakangku. Ana wigati apa? Yen to pancen kowe duwe kabutuhan sartane kowe duwe repot. Aja kowe sing prapta mrene, nanging para Pandhawa ingkang kudu sowan ana ngarsamu, ya sowan ana Karang Kadempel. Kakang Semar, aja wigih ringa-ringa. Paringa dawuh. Ana wigati apa teka mapan ana ing Mesanggrahan Upalawe ing negara Ngamarta kene Kakang Semar. Kakang Semar. Mara paringa dawuh Kakang, Kakang Semar mara paringa dawuh. Mara diageng ngendika wae. Anu. Belkekek kukek. Sak tulita mel. Kakang Semar nggih, ampun kaget kula prapta teng Pesanggrahan Upalawe. Iya Kakang Nayanta kok nggih. Merga wau kula goleki teng kedaton niku mboten enten. Lah kajena para penduduk sampun mapan wonten ing Pesanggrahan Upalawe. Kena sak perlu nengga konduripun ingkang Raka ing Ndarawati ngaten. Minangka duta pungkasan, duta agung saking para Pandhawa. Banjur apa gandeng cenenge Kakang? Mengke riye. Niki wau kula nampi sowane abdi Mandaraka. Iya, nggih. Nampi sowaning abdi Mandaraka.
Inggih menika pun sabda pailul ingkang matur bilih Sinuwun Prabu Salya sak mangke badhe tumedhak wonten ing pesanggrahan Upalaweya. Mangkono Kakang nggih. Ngaten menika. Yata laruta sanggeng kutha Sang Guru kula yantan mutusa Sang Sri. Ngantos maripun sami mbal Warsana. Kasau rawuhipun nata ndara kaget kesangya para Pandhawa. Sinayang gelung mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta mboten nginten rawuhipun Koko Prabu Indrawati Nyai Prabu Darmakusuma. Wah, Clithak Kresna kakangku. Werkudara ya. Yo. Nuwun sewu. Kemareng kula matur Bratayuda siyos Nyai. Liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Yayi Prabu Jaka Pitana kuwi negari Ngastina, sinaosa sak mangke. Negari Ngastina badhe pun wangsulaken dening panguwasipun para Pandhawa nanging sareng para Jawata sekawan ingkang ndereki lan laku kula. Oncat saking bumi negari Ngastina, lah kok jebul tinemunipun pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika pun jabel teges negari Ngastina pun kukuwi. Clithak Kresna kakangku. Werkudara piye? Iku ing rembug Puntadewa kakangku ya mbarep kakangku ora nyaruju yen to perang gedhe Bratayuda dadi. Nanging nalika semono aku wis matur yen to Werkudara ingkang saguh madeg Senopati. Ya. Nanging dudu kuwi ingkang bakal ndaturake lan dudu kuwi ingkang bakal tak dawake. Kakang Semar ning kene ngopo? Anu. Kula niku matur kalih para Pandhawa. Iya, babakan. Nggih, babakan Sinuwun Prabu Salya sing ajeng rawuh teng pesanggrahan Upalaweya mriki. Oh iya. Yen mangkono padha lan apa kang bakal tak aturake, Kakang? Nggih, iya. Nah, kula Sadewa kembar pinten tangsen? Kula wonten dawuh Koko Prabu. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Perkara iki, perkara rawing Paman Prabu Salya ing Mandaraka sakmengko bakal prata ning pesanggrahan Upalaweya. Pun Kakang dawuh kelawan Siadi sakloron ya Siadi kembar. Pinten lantas pen. Mboten. Kula wedi nek kalih sampeyan niku. Siadi sak keloro ingkang kudu mapak rawuh Paman Prabu Salya.
Kahanggro Sumbara Mamalindru bumi gonjing ya jagat pangesungkur ora nggo siki sapa iki tekono pawongan nitik saka penganggonmu kowe kuwi kawula nyuwun sewu nyun pangapunten sinuwun ya ana apa kowe nyegat kelawan lakuku isa dhewe menawi paduka sedhi mestangi dhateng kula awonten pewaran kula mriku kawula negari Ngamarta ngaten oh kowe kawula Ngamarta nanging samangke sampun pindah wonten ing lalatan Jawi Tengah utawi Jawi Madya Jawa Tengah rasa basake Jawi Madya oh mekaten iya sapa iku kula pun Wardaya Wardaya nggih iki kula pun Wardaya ana apa nyegat kelawan lakuning kreta tityaning Nalendreng Mandaraka nyun pamunten kula pun utus dening pun para Pandhawa ya kinen mapak dhateng pramtanipun Gusti kula ing Mandaraka ing Sinuwun Prabu Salya samangke anggenipun badhe tumuju rawuh wonten Sanggrahan Upalaweya kunjang ganjing langit ngelap-ngelap katon ler genjang ing alis risang mawe gandrung ora gawe dolanan mboten pancen suwanten kula niku mekaten menika kula dalu niki wau ngasta sadurunge kula ngasta kula nyepeng demung riyen yo derekno aku nggih monggo kula dherekaken carita rikat lampahing rada ing pangangkarsa tumuju wonten ing pesanggrahan Upalaweya nalika semanten nata ing Mandaraka Sang Prabu Salya ingkang datan pirsa dhumateng kawontenan bilih sampun pun begal dening para Sata Kurawa Wardaya ingkang kala wau matur bilih kawula negari Ngamarta sejati srayan Ngastina nalika semanten nata ing Mandaraka datan prapta ning pesanggrahan Upalaweya nanging prapta wonten ing pesanggrahan Bulupitu kagiat kadrukasan Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dwarining ingsun Prakuudara Rama Prabu Salya kagiat ing tias wah paratku sik mangke riyen kados pundi nuwun sewu nggih kula menika pun boyongi dhateng inggih menika sawijining kawula saking negari Ngamarta
Pengangka kula badhe pun boyong tumuju wonten ing pesanggrahan Upalawiya. Lah kok kula malah prapta teng pesanggrahan Parasata Kurawa menika. Kula prapta teng pesanggrahan Bulu Pitu menika jlentrehipun kados pundi? Nyuwun sewu sinuwun. Senggune apa? Menika kala wau senes kawula ngamarta ning menika kala wau serayan Ngastina nika wau Durmagati kula dandani kaya ngoten. Nika wau senes kawula ngamarta nanging menika serayan saking Parasata Kurawa iblis lanat. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Kula jabel tata basa kula. Kula jabut tata krama kula kaliyan panjenengan. Nyatane gunane apa tak basani. Panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang labuhan. Panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang pangorbanane wong tuwa. Kula rak sampun matur to. Aku rak wis omong. Prabu Duryudana. Ari kala sampeyan nampa praptaning Duta Agung kang pungkasan duta saka para Pandhawa, negara Ngastina tak suwun supaya masrahke kersane para Pandhawa. Banjur negara Mandaraka lungguh ana. Negara Mandaraka nggonen mukti kowe sakadang Kurawa. Nanging nyatane apa? Nanging nyatane apa malah Prabu Salya lah kok malah mbok begal. Pengangkaku arep ketemu marang anak-anakku para Pandhawa, dulur-dulurku para Pandhawa. Wah, lah kok aku malah kesasar lakuku iki piye? Ora sah nyanak-nyanak. Nyuwun sewu Rama Prabu. Sejati kula mriku namung badhe nyuwun senjata pitulung. Senjata pitulungan apa? Kula mriku namung badhe nyuwun panyengkuyungipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Gandeng samangke perang Bratayuda sampun cetha lan terwaca bilih badhe kaleksanan. Yo. Kula suwun pambiyantunipun Paduka nyengkuyung dhateng kasipun Parasata Kurawa. Apa sing tak sengguyung? Kula tak nyuwun pirsa nggih. Menapa ingkang kula sengguyung menapa ingkang sak mangke badhe kula aturi sak biyantu. Mboten wonten ginanipun. Kurawa menika watak angkara budi candala minjang perang Bratayuda tumapak menika namung badhe ngetingalaken sinten ingkang estu lair lan batosipun menika becik lan sinten ingkang lair lan batine elek. Ora perlu kaya ngeten iki. Ora buta kaya ngeten iki. Walah nuwun sewu nggih panjenengan niku anak mantu kula ingkang estu kula tresnani nanging kenging menapa? Kenging menapa? Wah, ngen Paduka menika males budinipun tiyang sepuh Mandaraka teka damel giris manah kula nggih. Oh. Paman kados pundi? Nggih mboten pripun-pripun. Nyatane mbiyen sampeyan garwa Dewi Banawati niku janjane merga kleru. Serti kanthi ra ingkang pun incip. Neng malah pun colong kalian pun Karna lele. Ampun ngawur, mriku Senopati Ngastina. Nggih, nika Senopati Ngastina. Kula nggih ngertos kok, Ngger. Sampun kula awat-awatane mawon. Oh,
putraning sun sireku wis manci pisahan jenenge wang ya kuline ngarti becik sira ning praja wah ora pati nduga mono kaya ngene lalakone ngaratu Mandharaka wah ora ana gunane meneng nggonku urip ning alam padang tekadku niatku nggonku kepengin nyengkuyung marang lekase para Pandhawa mergo pancen miturutku Pandhawa kuwi becik luhur bebudene jagat iki ora bakal kleru nggone milih para Pandhawa ya nggih Pandhawa kowe padha mukti kowe padha mukti kowe padha mukti aku tak golek dalane mati nggih oh ragaku ki ringkeh. Wah, lah kok dadi aku wah, miloro awakku dhewe lah kok ora tekaning pati ngrasake tatu ya ora. Apa mergo aku isih kedunungan Candha Birawa? Candha Birawa, metu saka ragaku Wah. Bobo. Buta Pandhawa meneng. Iya Bobo. Bobo njaluk ngapura Bobo. Wah. Candha Birawa ana dawuh apa Bobo? Oh, lah kok ngracut marang aku. Kowe tak jaluk lunga saka papan kene. Lunga kepiye? Kowe tak jaluk lunga saka papan kene, Candha Birawa. Dasare apa luputku apa dosaku apa Bobo? Lah kok aku teko dadi mbok tundung minggat saka kene. Kowe ora usah melu aku meneh. Kowe ora usah manjing ning jagatku. Kowe ora usah ngayomi marang Nalendra Mandharaka. Wis ora ana gunane. Lho, aku arep golek dalaning mati. Lho, Bobo. Aja kaya ngono nek sampeyan nundung marang aku urip karo sapa? Kowe bangsaning Prajineman tak kira. Kowe bakal iso urip yen to tanpa manjing ning ngangganing Prabu Salya. Bobo. Aku njaluk ngapura, aku njaluk urip. Candha Birawa minggat. Bobo, aku njaluk urip. Minggat. Wah! Wah! Aduh. Aduh, Bobo njaluk ngapura. Ora ana pangapura kowe. Ayo, ono gunane apa? Kon minggat ora minggat kowe. Oh. Aduh, Bobo. Wah. Aduh. Ger, laran.
bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kencange ngalis risang mawe kandrung ing pukulun sampun pundhaken kamrukanipun Kang Waya. Wah, mbayakena kaya ngono kuwi, mbayakena kaya ngono kuwi. Jeneng kita kuwi titah, ngono lho. Titah kuwi nggawa tulung perkara, siji pesti, loro jedho, telu kodrat. Utawa tibaning wahyu kuwi wis gumantung marang apa kang dadi kersaning Gusti. Iya. Kula namung badhe pados dalaning sirna. Dasare apa? Kula mboten sagah menawi mbelani watak angkara murka. Lho kok sike. Lho. Mbelani angkara murka kepiye? Bratayuda nek mboyasida to? Ingkang sanjang mekaten menika sinten? Lho. Lire. Bratayuda siyos. Lho kok bisa? Rikala paduka sakadang Jawata catur oncat saking bumi Ngastina anak kula mantu pun Jaka Pitana jabal pangandikanipun negari Ngastina pun kukuwi teman Bratayuda badhe kaleksanan. Wah iblis lanat pancen ora. Elek. Saya kula wonten dawuh. Ya wis piye dadi ngapa mbok menawa pancen jangkaning jagat kudu kaya mangkono Bratayuda kudu kelakon. Nanging mangkene ya ngger ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng kita. Iya kados pundi? Perkara jeneng kita nggone duweni pambegan lan duweni tata trapsila ya ki mulasara marang wujuding Candha Birawa iki mboya bener lan iki mboya pener. Iya, sebab durung titi wancine Candha Birawa racut saka raga kita ngger mangkono. Nanging kula menika namung bingung nggen kula badhe pun suwune sak biyantu dening anak kula mantu Ngastina menapa kula kedah sak biyantu dhateng pun para Pandhawa. Awit kodrat Nyi Jagat mriku sampun mestaken bilih para Pandhawa menika satrengeng bebudenipun becik. Sing kada sapa Pandhawa ki ana eleke ngger. Ngono lho. Kurawa ki ana apike senajan watake angkara murka, ya mung gandeng ala lan becike kuwi luwih akeh alane. Mula Kurawa kondang eleke, ngono. Iya, kula sampun mangertos perkawis menika. Lah, banjur karep kita kepiye? Wah, nuwun sewu kula. Ya. Kula bingung kedah netepi ingkang pundi kula menika jejering tiyang sepuh. Ngene nek cara ulun ngene, nek cara aku lho iki. Iya. Jeneng kita kuwi ora melu Pandhawa ya ora dadi perkara, ora melu Kurawa ya ora dadi perkara. Liripun aja lara ati lho kita. Mboten. Jeneng kita ki jancane ora enek wae Pandhawa karo Kurawa ki tentrem. Nuwun sewu menika badhe wonten dewa kula Pulasara. Aja. Iki mong panjenengan iki mong nentremke marang apa kang dadi penggalih kita kang kaya mangkono iku mau. Kersanipun wis ngene ya ngger. Ulun jarwani. Iya. Ana ing Prajanegara Ngalengka kuwi ana satria sing jenenge Kumbakarna mbiyen. Iya. Kumbakarna kuwi adine Dasamuka, adine Rahwana. Kumekaten. Iya. Rahwana kuwi watake wengis, watake angkara murka, mubal babal ing karepson kuwi ora iso tindakke dening sapa wae. Mbok dewa kuwi ditantang karo Dasamuka kuwi ulun nganti judheg biyen. Iya. Nanging Kumbakarna kuwi harikala brubuh Ngalengka, dheweke kuwi mboya kok mbelani marang watak angkara murkane kakangne ya kuwi Si Dasamuka. Nanging Kumbakarna mbelani marang bumi Wutah Gedhe ya kuwi Prajanegara Ngalengka Diraja. Lah, lareke krembuk nggih. Jeneng kita yen bakal belani Prasata Kurawa kuwi aja kok Kurawane sing tok belani ning kawulane. Yen to jeneng kita arep belani karo Duryudana sakadang iku aja belani angkara murkane. Nanging belanono apa sing dadi kewajibane? Bratayuda jangkaning jagat lan wis mesti ning kodrat nggih.
Semar mriku. Teko iya. Ateng iya. Nggih. Mripate ora. Pailun ngapa? Anu. Madosi ratu Gusti kula. Sapa? Sinuwun Prabu Salya nggih. Gek sinten melih? Wis kondur. Waduh. Ketinggalan sepur niki kula. Pripun? Selora. Inggih selo. Aku nglebuke lulang aku. Nggih. Mboten napa-napa gek ngetan mau. Kula niku mboten gek kula arep-arep ngoten niku mboten Mas, mboten. Mun gek sak selamu wae ora apa-apa. Oh ya ora selak butuh. Dit kintalan. Narada matur nuwun ya Narada. Iki Kakang Semar. Aku reti pambegane Sinuwun Prabu Salya kae janjane gampang-gampang angel. Nek gampang-gampang tenane angel ya ora iso disuwawa. Ha iki. Aku teko ki age arep ngomongi nek Sinuwun Prabu Salya ki kudu duweni ati sing ora mihak A lan ora mihak B, teges kudu eneng tengah-tengah. Iya, anu nggih Kakang Semar leres. Ya iya. Kudu netral. Aku tahu lho terus ngapa. Numpak motor ning perapatan ngono kuwi. Heeh. Karepku ki karep saka gigi siji tak oper nang gigi loro. Heeh. Malah netralke. Terus ayo meng ngono kae motorku. Aku terus reka-reka ndelok mesin. Lah ning sapa ning perapatan? Komplit ning supir, ning wira, ning paino komplit kabeh. Ning ya tenan kok wirake nyenengke kok. Ngapa? Omong-omongan karo aku ki to? Heeh. Ngger ngecek aku senengane aja cedak-cedak Bagong kok nek kelecekan petel gundulmu aku. Wong karapanmu ki petel kok wedine nek kelecekan. Iya. Dheweke genti mliriki aku, mbok ya ora mlirik-mlirik ngono kuwi. Terus le wangsulan, ha iki cen mataku ngene kok. Sak rai meng motor trak. Matur nuwun ya Narada. Akeh luputku, akeh lupute Prabu Salya. Aku sing njalukke ngapura. Iki Kakang Semar.